Bismillahirrahmanirrahim. Saksampunipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika para sahabat dipun paringi pinten-pinten karomah. Ingkang karomahipun sahabat menika mboten wonten ingkang saged nandingi. Walaupun setunggal-setunggal sahabat menika mboten dipun tampakaken karomahipun, kemuliaanipun mboten wonten ingkang dipun tampakaken. Ananging menawi kita ngertos kisah-kisah wonten ing pinten-pinten kitab karomah menika ingkang dipun tinggalaken nggih menika saksampunipun para sahabat. Utaminipun wonten waliullah Abdul Hasan As-Sadzili, wonten kathah ulama-ulama utawi wali-wali ingkang dipun cerat utaminipun. Ananging kita ngertos bilih saksampunipun Nabi paling utama menika sahabat, sebab napa? Sahabat menika nggadahi karomah sohbah dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika nganjing rencangi Kanjeng Nabi, kepanggih Kanjeng Nabi, langsung kepanggih kali Kanjeng Nabi.